Bismillahirrahmanirrahim. Waklam lan ngerti yo sapa sira, annahu ing setuhune kelakuan iku yujadu dan temu fi ba'dhi nusahi hadzal kitabi ing dalam sebagiane pira-pira tuladane iki-iki kitab fi ghairi khutbatihi ing dalam sakliyane khutbahe hadzal kitab apa tasmiyatuhu ngarani hadzal kitab tarotan ing dalam suwiji ambalan kita takribi kelawan Arab kelawan aran kitab takrib watarotan lan ing dalam ambalan kang meneh biwayatul ihtisori kelawan aran kitab bayatul ihtisor validalika mongko krono arai mengkunu-mengkunu yujat samai tuhu ngarani sopo engsun ing hada kitab bismaini kelawan aran loro ahaduhuma utawi salah sijine ismain iku Fathul Qorib Al-Mujibi aran kitab Fathul Qorib Al-Mujib fi syarhi al-fadid takribi ing dalem nyarai piro-piro lafate kitab takrib dan ketahuilah sesungguhnya ditemukan di sebagian beberapa redaksi kitab ini di selain khutbahnya pemberian nama kitab ini sekali tempo dengan nama At-Takrib dan dalam tempo yang lain dengan nama kitab Bayatul Ihtisar, maka karena itu saya menamainya dengan dua nama, salah satunya dengan nama Fathul Qorib Al-Mujib dalam mengomentari redaksi kitab Al-Takrib. Wasani lan utawi kang kaping pindho iku Al-Qaulul Muhtaru aran kitab Al-Qaulul Muhtar fi syarhi wayatul ihtisori ing dalem nyarai kitab wayatul ihtisor kola ngendiko sapa asyaihu syekh al-imam kang dadi imam rupani abu tayyib bayastahiru lan kuncoro sapa abu tayyib aidon halih malih bi abu syuja'in kelawan abu syuja' syihabil milati kang dadi obore agama wadini tegese agama rupani ahmadu kiai ahmad rupane Ibu Nul Husaini kang dadi putra lanange Kiai Husain. Ibnu Ahmada kang dadi putra lanange Kiai Ahmad. Al-Asfihani kang bangsa Al-Asfihani. Saka muga-muga nyirami sapa Allahu Gusti Allah sarohu ing sarehane Syekh Sobi Berrohmati kelawan sok-sokane rahmah waridwani lan keridoan. Wa askanahu lan muga-muga manggonake sapa Allah ing Syekh A'la Faradisil Jinani ing luweh luhur-luhure derajate pira-pira swarga. Dan yang kedua dengan nama Al-Qaulul Muhtar dalam mengomentari kitab Bayatul Ihtisar berkata Syekh Imam Abu Thayyib dan populer juga dengan julukan Abu Syuja' yang menjadi pelita ajaran yakni agama yaitu Kiai Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Asfihani semoga memberi siraman Allah pada makam beliau dengan tumpahan rahmat dan keridhaan. Dan semoga Allah menempatkannya pada derajat surga yang tertinggi. Nah.